Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Teko nomor piro? Makalah ini. Eh? Unine makalah ini. Munajat wis matur terus, saiki njaluk piye? Njaluk wong Arab. Wong Arab wis. Langsung diujuk makalah 1. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Min alamatil i'timadi alal amali nuqsanur raja'i inda wujudi zalali. Min alamatil i'timadi iku setengah saking tandane wong kang i'timad. I'timad itu imat kuwi makna asline teken. Imat itu cagak ya, imat sesuatu yang untuk menyangga. Menyangga itu imat lah. Iktimad itu artinya memperlakukan sesuatu untuk menjadi penyangga. Iktimad menggunakan penyangga. Penyangga kuwi wong Jawa ngarani tetanggenan. Iktimad itu tetanggenan untuk supaya bisa tegak, nggak roboh, maka perlu ada penyangga, tetanggenan, tetangga apa untuk menyangga. Jadi iktimad itu menggunakan penyangga. Penyangga itu apa? Yang diandalkan. Arep lunga ora iso lunga ora larane duit, iku jenenge iktimad pada duit. Ora iso mangan lek ora enak. Ora enak duit iku jenenge iktimad alat duit. Iktimad. Jadi mengandalkan, bahasa-bahasa gampangnya mengandalkan. Nah, mengandalkan itu meyakini atas sesuatu yang dianggap itu lebih kokoh. Mesti toh mengandalkan itu menganggap bahwa itu lebih ya melebihi segalanya. Anak mengandalkan orang tua karena orang tua dianggap lebih. Murid mengandalkan guru, mergo guru dianggap lebih. Wong kuwi mengandalkan alal amal. Orang itu iktimad alal amal itu salah satu bentuk kesalahan bertauhid. Jadi bukan amal jelek, bukan ya, artinya begini, mengandalkan amal itu jelek, tapi kamu jangan salah paham bahwa tidak boleh beramal. Jadi penjelasannya memang kadang-kadang meleset. Ketika kamu tidak mengandalkan, lalu kamu merasa tidak apa istilahnya, tidak menggunakan, akhirnya kamu tidak menjalani. Yang dimaksud gini, begini, ini hubungannya dengan amal. Jadi amal itu perintah, perintahnya Gusti Allah ya toh. Ya wis, lakonono sakjane ngono, diperintah lakonono. Tapi seringkali kita itu kebablasan, tak lakonane ya ben oleh duit. Nah, itu jenenge menggunakan amal, mengandalkan amal untuk dapat uang. Padahal sajane mau awalnya amal itu bukan untuk uang, amal itu untuk menjalani perintah. Perintah lakonono, sudah selesai. Perkara kowe oleh duit apa ora duit itu ora urusan mbek amal, paham ya? Urusannya ya karo sing ngongkon ngamal kuwi mau. Mulane upama kowe oleh kepengin oleh duit, kuwi aja mengandalkan amal, tapi mengandalkan karo sing ngekeki duit. Paham ya? Itu kita ini pembahasannya bukan soal boleh amal atau tidak boleh amal, orang ngono sing dibahas. Amal itu jelas, kalau itu perintah Allah harus dijalani, kalau itu larangan jangan dihentikan, ngono toh. Tetapi ketika kita beramal lalu memunculkan menggunakan amal itu untuk sandaran, menggunakan amal itu untuk kepentingan keinginanmu, nah itu namanya kamu iktimad alal amal. Nah, ketika iktimad alal amal ada dua kesalahan. Satu, penggunaan amal yang tidak pada tempatnya. Wong amal itu tidak gunakan untuk itu. Untuk apa? Untuk menjalani perintah Allah kok digunakan untuk nuruti karep. Nah, itu jenenge menyalahgunakan penggunaan amal. Yang kedua, wong amal itu sebenarnya nggak ada apa-apanya, kok kamu anggap ada apa-apanya, itu salah. Amal itu dalam hal nuruti karepmu itu nggak ada urusannya. Wis ngene, wis tak contoh. Kowe apa macul, macul kerja apa macul, macul kuwi lho ora iso ngekeki apa-apa. Kowe tau tumon ana wong macul terus macrok metu 50.000, macrok 100.000, itu tau ora? Tau. Jadi kerjaan itu sebenarnya nggak menghasilkan apa-apa. Dene kowe oleh apa-apa kuwi ora metu saka kerjaanmu. Oleh apa-apa kuwi mergo diwehi. Sapa sing wehi? Ya sing ngongkon, sing duwe. Iya ora? Jadi mulane seringkali menjadi salah tempat ketika kita berkata, "Ya iki lho hasilnya lehku kerja." Kata-kata seperti itu tuh salah gitu loh. Sing bener ki lho hasilnya diwehi sing ngongkon kerja ngono. Kuwi lek duit 100.000 iya diwehi Pak Kaji kok. Lah kok ngono lah, Pak Kaji loman ngono saja ora kok. Kowe kok oleh duit kan? Iya, aku kerja ning ngene Pak Kaji. Seakan-akan pemberiannya Pak Kaji itu. Sesuatu yang apa, pemberian Pak Kaji itu nggak akan muncul kalau kamu nggak kerja, seakan-akan seperti itu. Padahal itu semuanya salah kalau kamu anggap seperti itu. Pekerjaan itu dilakukan mergo diperintah Pak Kaji ya. Dene kuwe nampa duit kuwi diterima karena pemberiane Pak Haji, ngono. Ora kok terus daripada tunggu ora dikai duit ya kalau merasa kerja lah, itu jenenge kowe gak manut Pak Kaji, ngono lho. Jadi amal itu jangan diperlakukan untuk sandaran keinginanmu, tetapi amal itu dilakukan untuk menjalani perintah Allah. Kalau toh kamu punya keinginan, jangan bersandar pada amal, bersandarlah kepada Allah. Ngono maksudnya kuwi. Jadi i'timad amal itu suatu cara yang tidak tepat, salah satu bentuk apa, gangguan tauhid sebenarnya, gangguan tauhid, nuqshanur roja lah. Terus kebalikannya, orang itu kalau yang diandalkan amal itu ada resiko, ada kelanjutan efeknya. Mulanya di sini kita diarahkan oleh Syekh Athaillah, diberi ancer-ancer indikasi. Kalau orang itu sing diandalkan itu amal, maka tandanya itu adalah nuqshanur roja, habisnya harapan. Artinya tidak berharap, tidak punya harapan inda wujudi zalal, nalikane terjadi kesalahan. Jadi ketika orang itu mengandalkan uang, maka dia nggak punya harapan lagi kalau nggak ada uang. Ketika dia mengandalkan teman, maka dia nggak punya harapan lagi kalau nggak ada teman. Semono iki dia mengharapkan, mengandalkan amal. Pokoknya harus ono kerjaan mesti sukses. Amal itu pekerjaan. Pokoknya bekerjanya tenanan ya sukses. Nek kanggo akhirat ya ngono. Pokoknya wong kuwi lek ngamale kewenanan ya mesti selamat dengan akhirat. Apa salah itu? Sebenarnya nggak salah juga. Tetapi bahwasanya keselamatan itu diandalkan kepada amal itu salah. Sing maringi selamat itu dudu ngamal, sing maringi selamat bangga Gusti Allah, dan amal itu perintah Gusti Allah. Mestinya amal itu efek, jangan dipakai dasar. Amal itu efek, efek saka perintah. Muncul perintah akhirnya memunculkan amal. Mestinya ngono, ora kok terus amal dienggo kawitan, aku tak ngamal ben oleh. Lah kuwi salah, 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 salah fungsi. Bukan salah amal loh. Ini wakeh wong sing do akhirnya lek ngoten mboten usah ngamal kok malah ngono. Padahal sajane ora kok memperkarakan amal atau tidak, tapi memperkarakan amalmu ku lho aja dinggo andalan. Wis ngamal apik lah, kuwi belum ada kepastian kalau itu akan mendapatkan sesuatu kecuali diberi. Ya, kowe macul, ya wis macul sukses kok macul ngono ae. Tapi maculmu itu oleh duit apa ora isih mengandalkan yang lain apa? Ya lek diwehi ya harus sing ngongkon, nek ora diwehi ya ora enek apa-apane, ngono lho. Durung tau enek wong nyambut gawe macul kok terus moro gulutane metu 100.000, 200.000 ngono enek. Itu sebenarnya mengurutkan posisi amal dan posisi tauhid secara tepat. Nah, mari kita perhatikan dari makalah ini, makalah pertama ini, Syekh Athaillah menampilkan kosakata penting, kata kunci penting. Nomor satu, i'timad, i'timad. Nomor dua, amal. Nomor tiga, roja. Nomor empat, zalal. I'timad itu sandaran yang diandalkan tadi, yang digantungi, yang diandalkan, yang disandari, yang digantungi, ya, yang dijadikan penyangga. Nomor dua, amal. Amal itu aktivitas pekerjaan atau dengan bahasa lain toat kalau urusannya dengan akhirat. Termasuk yang umum orang menyebut amal itu usaha, ikhtiar, ikhtiar bahasa Indonesia. Kemudian yang ketiga soal roja. Roja itu menyangkut keinginan, harapan, cita-cita, himmah. Itu namanya roja. Sesuatu yang diinginkan untuk didatangkan nyampe kepada dia, itu namanya roja. Kemudian yang terakhir kesalahan. Empat hal inilah sebenarnya yang menjadi persoalan semua orang hidup. Jenenge wong urip kuwi mesti membutuhkan penyangga, membutuhkan andalan. Nek sing umum, umumnya wong urip ning dunya sing sering menjadi ini apa, untuk tatanan lahir aja, lahir itu mesti mengandalkan ibu dan bapak, ya toh? Ya, yang diandalkan itu mesti sing punya kelebihan, kelebihan perhatian, kelebihan biaya, kelebihan kemampuan. Tidak mungkin sesuatu itu layak dijadikan andalan kalau nggak ada kemampuan, nggak ada potensi. Dan semua orang sadar bahwa dia nggak mampu. Jadi aku ora duwe duit, maka untuk dapat uang saya harus mengandalkan yang punya uang. Aku lesu, kudu mengandalkan sing iso ngekei mangan. Semua orang merasa nggak mampu. Itu sajane wis gawan urip. Maka yang namanya iktimad, mempergunakan andalan, mencari andalan, sandaran. Wong Jawa ngarani piandel, yang dipercaya sebagai penyelesaian masalah, yang dipercaya sebagai yang akan memberi ketika ada kekurangan, yang akan menolong ketika ada persoalan, yang akan mencukupi ketika ada kebutuhan, itu namanya yang diandalkan. Wong Jawa nek liyane apa, jujukan. Apa? Nek apa-apa mbok jujuk rono, dijujuk rono. Kowe ini jenenge andalan. Dan andalan itu nanti menyangkut harga diri juga. Aku lek apa bersandar rono, wong kok sungkan. Muni tok ae. Jenengan pundi, Mas? Kula Jombang. Sanapane Gus Dur. Lha iku akhirnya wong terus mengandalkan. Oh, nggih, Gus Dur tangga kula. Lha ngono iku wis saya wis bersandar ning gone jenenge Gus Dur, terus oleh penghormatan. Nah, itu iktimad itu pengembangannya banyak sekali nanti. Yang dipercayai, yang diandalkan, yang akan di wong Jawa nek bahasa liyane apa, dijagane. Kowe kok wani utang, Mas? Oh, enek sing tak andelne kok, enek sing tak jagane kok. Lha iku jenenge iktimad. Arep utang mergo enek apa jaminane, ya iku jenenge iktimad juga. Pokoknya ndi sing dienggo sandaran untuk kelangsungan sebuah keinginan itu mesti apa, disebut iktimad. Ya sudah. Amal itu realitas hidup, karena orang itu kalau masih hidup mesti bergerak. Pusat dari amal itu namanya bergerak. Obah, Jawa ngarane obah. Nek mati ora obah, berarti lek urip isih obah. Nek wong urip kok ora obah, kuwi ora realistis. Maka semua orang harus bergerak. Nah, itu sudah real. Mereka salah satu kepentingan apa, kenyataan sing jenenge urip itu mesti obah. Nah, kemudian obah itu ada motivasi atau ada obsesi. Motivasi itu yang mendorong, obsesi itu yang mau diraih. Nah, mulai iktimad itu biasanya lebih awal, mengandalkan yang awal, lalu dia bergerak karena dia terobsesi punya harapan. Nah, ngono toh? Urute ngono toh? Mergo kowe mengandalkan, maka kamu bergerak ya, bergerak bergerak itu untuk mencari apa yang diinginkan. Maka sudah pasti orang hidup itu punya harapan. Aku pengen ini, cita-cita ini. Itu roja, harapan. Dan kemudian pada kenyataannya, antara apa yang diharapkan dengan realitas yang ditemui itu lalu nggak cocok. Nah, itulah saya sebut salah, zallah bahasa Arabnya. Wong Jawa merasa sidik salah. Salah itu bahasa Arabnya zallah. Berarti salah itu adopsi dari bahasa bahasa Arab. Jadi zalal, zalal itu bisa bermakna meleset. Meleset itu melenceng, melenceng. Mestinya kenceng kok menggok, itu jadinya ya salah, salah. Meleset. Bahasa liyane, akibat dari kesalahan itulah muncul kegagalan. Mestinya teko gak teko, itu jenenge zalah. Mestinya panen ora panen, jadi zalah. Meleset dari harapan. Nah, ruang lingkup empat hal inilah sebenarnya yang melingkupi lakone wong urip. Jenenge wong urip itu mesti ngalami papat ini. Napa? Keandalan, gerakan, harapan atau cita-cita, yang keempat realitas kesalahan. Kuwi ora kena dihindari. Kabeh wong mesti ngalami perkara papat iki. Lah, bagi orang mukmin, nah ini balik dengan keimanan, maka jelas. Apalagi kalau orang sudah berikrar Bismillahirrahmanirrahim, jelas bagi orang mukmin itu tidak ada andalan kecuali Allah. Ya, karena tidak ada yang mampu mencukupi apapun, memberi apapun, menjaga apapun kecuali Allah. Karena itu, mari kita baca syarahnya. Aqulu, dawuh sapa ingsun, al-i'timadu 'ala Allah taala na'tul arifin al muwahhidin. Al-i'timadu utawi mengandalkan, 'ala Allah ing atase Gusti Allah, iku na'tul arifin, naat, naat itu sifat atau karakter, sifatnya wong ahli marifat, al muwahhidin kang bertauhid. Orang marifat yang bertauhid itu tidak ada andalan selain Allah. Sebaliknya, wal i'timadu ala ghairihi, wal i'timadu utawi mengandalkan, menggunakan andalan, ala ghairihi yang atas liyane Allah, bertumpu kepada selain Allah, bergantung kepada selain Allah, jagakno kepada selain Allah, iku wasful jahilina, sifate wong sing bodho-bodho, al ghafilina kang padha lali. Apa itu yang dimaksud selain Allah? Ya apa saja. Kainan ma, kainan iku ndi apa anane, iku kainan iku ana apa ma barang, kana kang ana apa dzalikal ghairu, mengkono-mengkono lain. Yang dimaksud lain itu apa? Ya apa saja. Pokoknya agar dudu Gusti Allah. Termasuk apa selain Allah itu? Hatta ulumu, hatta ulumau. Sehingga termasuk apa? Ilmu, ilmu, ilmu menungso. Mengandalkan ilmu, kepandaian. Wes pokoknya kalau aku pinter mesti iso sembarang kalir umpamane ngono. Itu pun salah. Karena apa? Ilmunya selain Allah. Ilmu selain Allah kuwi ketera lakon sing jenenge lali. Iya. Apa pinter, profesor doktor kuwi mau pinter memang. Tapi kena lakon sing jenenge ngantuk ngene bodho sak nalika. Iya. Mulane pinter kuwi ora kena dibanggakne, pintere menungso lho. Nah, itu. Jadi pokoknya harus dudu Allah, masih kuwi apa ae lah. Akalmu, ngakalmu kuwi ya nek ngepasi sadar, nek ora sadar akal kuwi ya ora fungsi. Pinter kuwi lek pas melek sadar, lek ngantuk ya ora sida pinter utawa kena lali. Wa amal, amal. Jadi mengandalkan amal itu pun juga nggak benar juga. Karena amal itu yang dalam bab memunculkan loh. Dalam bab memunculkan hasil, amal itu nggak ada nilainya, nggak ada urusannya. Gitu. Wa ahwalahum, mengandalkan kondisinya, kondisi apa? Kondisi dekat kepada Allah itu salah juga mengandalkannya. Tapi kalau mengandalkan Allah yang membuat ahwal, mengandalkan Allah yang membuat amal, mengandalkan Allah yang memberi ilmu lah, itu beda lagi. Sing dindelne dudu ngelmune, tapi Gusti Allah. Itu menjadi arifin al muwahhidin. Mergo apa to? Ya mergo selain Allah itu ngecelekne, ngerti ngecelekne. Mbok anggap iya, tapi ora. Mulane langkah awal orang yang bertauhid, dia mesti menafikan segala sesuatu selain Allah. Menafikan di sini artinya ya dinafikan, dinafikan itu dianggap nggak ada apa-apa, nggak ada fungsi, nggak ada kemampuan. Mulane mesti nafi dulu, la ilaha, la ilaha, tidak ada Tuhan, tidak ada Tuhan, nggak ada yang diharapkan, nggak ada yang diinginkan. Ya, nggak ada semua, nggak ada. Illallah, kejaba ning Gusti Allah tok. Ya. Itulah namanya iktimad. Mulane sing jenenge iktimad itu mesti siji ya. Iktimad kok loro, bingung kok ya. Jagakno apa jagakno loro, kuwi ora jelas. Jagakno siji wae. Tapi siji kuwi kudu sing iso, ngono lho. Jagakno kok loro, iku nek pas sing siji gelem, siji ora, ngono bingung kok ya. Ya ora. Sing jenenge jagakno kuwi mesti siji. Nek loro gak sida jagakno. Ini makna tauhid sebenarnya situ. Jagakno kok wong loro iku sing siji teko, siji gak teko, ya gagal. Ya toh. Siji gelem, siji gak gelem, ya gak beres nek. Jagakno siji tapi ora iso, kuwi tambah nemen ya. Mulane njagakno ku siji wae, tapi sing jelas-jelas iso. Sapa? Ya kuwi As-Samad. Allah sing maha lengkap. Jadi jagakno kok loro itu gak sida jagakne. Amal arifun, anapun wong sing wis ma'rifat, ma'rifat itu yang punya kesadaran tinggi mengenai Allah. Al muwahhiduna kang bertauhid kabeh. Iku fa innahum, mongko satemene muwahhidun, arifun muwahhidun iku ala bisatil qurbi, ing ngatasé lemeke kedekatan. Dia berada dalam hamparan taqarrub, merasa dekat terus-menerus kepada Allah. Jadi pijakannya itu selalu berpijak pada kedekatannya kepada Allah. Malah jenenge dekat kuwi ya ngerti dekat ora? Jenenge dekat kuwi ya mesti diandalkan, ngono lho. Masa ngendelno sing adoh. Mengandalkan ya mesti sing dekat. Wal musyahadati, lan tegese penyaksian. Penyaksian itu artinya menghadirkan perasaan yang mendalam. Naziruna, padha ningali, merhatekno sapa arifun ila rabbihim maring pangerane. Dia selalu memandang, memperhatikan, menyadari, musyahadah, menyaksikan keberadaan Allah. Fanuna, padha lebur, menghilang, menghilang an anfusihim saking awake arifun. Mereka tidak memperhatikan dirinya sampai dirinya nggak terlihat. Jadi nggak terlihat itu tegese ora ada apa-apane. Mergo ora ana apa-apane, ora perlu diarep-arep. Ora ana apa-apane, arep-arep ya. Kuwi iso apa? Aku ora iso apa-apa, ngono ta. Menungso gak iso apa-apa. Termasuk menungsane ora ana apa-apane, apa meneh ngamale, ngono ta. Ya. Jadi sebenarnya nggak ada apa-apanya. Dari situlah maka ketika dia terjadi kesalahan, mereka tidak melihat realitas kesalahannya itu saja, tetapi dia bisa langsung memahami molak malike Pangeran. Maksudnya diolah-alik karo Gusti Allah, diperlakukan oleh Allah, di tasrif itu dikelola oleh Allah. Dikelola itu ya dikelola ya, kalau ditanduri, kalau ya dijabut tandurane, kok ditanduri nah itu jadi dikelola, iya. Jadi orang yang iman itu ketika terjadi salah atau terjadi musibah atau terjadi kelalaian, segera dia bisa menyadari bahwa ini semua adalah lah ngolak-alik Gusti Allah. Dikai eling ya Allah sing ngekei eling, dikai lali ku ya Allah sing ngekei lali, sehingga dia tidak melihat efek daripada kelalaian itu, karena dia akan dapat penambal, akan dapat apa, dapat saluran dari yang mengelola, apa, Allah. Jadi cara sawah ki iso omong-omongan kuwi gak sambat deh. Lho lah, piye iki yo pariku dikethoki ngene, umpama sawah ngene ngono. Gak tahu sawah ngene ngono, mergo sawah ki yakin dilungkas apa ditanduri. Nah. Lah, kok saiki dijabuti yo pancen pengelola kudu ngono kuwi. Dadi nalika blas ora nek tanduran dhek ya ora kuwo. Nalika nek tanduran dhek ora ngakoni. Paham ya? Iku jenenge apa, nilai tauhid itu seperti itu. Apik dhek ora ngaku apik karena nggak merasa punya, tapi elek dia tidak putus harapan karena ada yang membina. Kayak sing dhewe iki kok. Ngomong sugih ki ora pantes, wong ora duwe apa-apa kok sugih. Tapi ngomong melarat ya ora pantes, wong dikeki apa-apa kok ngaku. Wah, dadi ya piye ngono kuwi. Tasrifil haq, mereka syahidu tasrifal haq. Syahidu moko padha menyadari, nyekseni sapa arifun tasrifal haqi ing pengelolaane Pangeran Ta'ala maulur haq lahum maring arifun, wajaroyana qadaihi lan mlakune qadae Gusti Allah alaihim ing atase arifin, arifun jahilu apa muwahhidun. Mereka melihat semuanya itu qada qadar, sehingga mereka tidak merasa ada hambatan, tapi juga tidak merasa ada kemampuan, mergo kabeh sing nyekel Allah ya. Jadi upama dientekno blas, ora dikai apa-apa kuwi ya ora masalah, mergo isih enek sing tukang ngakeki. Paham ya? Perkara aku ora dikei iki sajane ora kok gak dikei, mung ora oleh nyanding ngono. Tapi lek aku butuh mesti diwenehi. Mergo sing njabut kuwi mau ya ora butuh. Gusti Allah iku njabut apa-apa ora butuh. Nek kowe kan ora mbok jabut mergo kowe butuh. Nek Gusti Allah enggak. Jadi ketika terjadi kesalahan, mereka tidak putus harapan, masih tetap yakin Allah masih mau memberi. Karena dia tidak berharap kepada barangnya itu, berharap pada yang memberi. Sebaliknya, kama annahum kaya sak temene arifun iku idza sadarat tetkalane muncul minhum saking arifun apa taatun taat aulaha utawa apa laha kuwi cemleret, cemleret, cemleret itu datang, laha teko, nampak, ngetok alaihim ing atase apa mang. Ngatasé arifun apa laihun, apa laihun, gambaran itu kok Pak biar lahani ngebiar piye, biar nomor-nomor sadar apa laha gambaran apa ya? Allah utawa ngebiar, maksud ngebiar alaihi ngatasi arifun apa laihun, sesuatu sing apa cemerlang mendadak Pak biar ngono. Kuwi bahasa Indonesia apa? Piye ngarani? Asalnya peteng ngono lho, nomor-nomor Pak biar. Kuwi bahasa Indonesia apa? Flash. Apa kuwi? Bahasa Indonesia apa ayo? Aneh ya daripada. Min yakdhotin, rupanya saking yakdhoh. Yakdhoh itu asalnya turu mak biar melek itu lho. Urung tangi tapi maksudnya ya, urung lungguh, urung apa, asalnya turu. Nah, itu yakdhoh. Gumregah. Gumregah tapi durung apa yakdhoh kuwi durung bangkit, durung nahdo, akeh yakdhoh. Nek wis lungguh jenenge nahdo, mulai bangkit. Wong Jawa enek istilah pas ya nahdo jenggelek. Jenggelek. Gandengane jenggelek mesti tangi. Artinya apa? Ketika di dalam hatinya muncul apa kilatan-kilatan kesadaran, ngono, Mak. Biar orang sadar. Mereka tidak melihat dirinya. Ora kok, wah, aku wis pinter saya, oh, aku wis iso taat, ora ngono. Mereka tidak melihat itu, lam yasyhadu, ora menyaksikan sapa arifun fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono taat lan yaqdhah, ora ningani anfusahum awake. Sing didelok dudu awake, tapi peristiwa yaqdhah, peristiwa taat itu adalah ciptaan Allah, kekuatan Allah. Jadi ora aku tangi enggak, tapi Allah nangekno. Ngono wangel lho nyadari ngono kuwi aku piye to, ora kulino. Mergo sing teko dhisik mesti munine aku. Awake dhewe iki lho. Apa ora aku pengen, aku seneng, aku ngono. Ora kok Allah nggawe aku, ngono ora patek kelingan. Walam yara lan ora padha ningali sapa arifun fiha ing dalem kedadian taat utawa yaqdhah, ora ningali haulahum ing kekuatane arifun wa kuala kuwatahum tegese kekuatane arifun. Mereka sama sekali tidak melihat dirinya bisa, tapi yang dilihat adalah kebisanan, kemampuan itu didatangkan Allah kepada dirinya. Bukannya aku iso sholat, gak ngono, tapi sholat didatangkan Allah kepadaku. Ora, jadi latihan ngono kuwi ya kudu dilatih. Jadi li'anna sabiqa, krana sak temene sing dhisik teka ila qulubihim maring atine arifun iku zikru rabbihim, kelingan pangerane. Sing teko dhisik iku pangeran ning ati maksudnya. Jadi ora tahu muni aku sik ngono enggak. Upama ya muni aku iku nomor loro. Allah ngono dhisik ngono. Allah ngobahne aku. Ora kok aku tak obah madhep ning Allah. Ora ana urusan mbek Allah sik malian. Jadi aku tak obah madhep ning Allah itu berarti kaya-kaya Allah iku dhewe ning kono, aku obah karo dhewe tanpa Allah kaya ngono ta. Iya. Berarti kemampuan yang bergerak ini kemampuannya apa? Ini kemampuannya dhewe malian. Tapi lek wong sing marifat enggak, Allah ngobahne aku. Allah ndudurne aku. Allah nimbali aku. Ngono terus. Jadi Allah disi. Itulah makna qadim. Jadi Allah mesti disi. Kuwi iso zikir kuwi sakjane sing gawe zikir Allah. Sadurunge kuwi zikir Allah mesti gawe dhisik. Dari situlah maka mereka tidak pernah goncang. Ada di taat ya ora gembleleng, maksiat ya ora cilik ati. Maksiat dia budal tobat, lek taat dia budal syukur. Jadi nggak pernah ada sesuatu yang menjadi beban bagi dia. Fa anfusu mongko utawi jiwane, pira-pira awak dhewe utawa atine sapa man, atine arifun iku mutmainatun anteng tahta jarayani aqdarihim, ngono ngisor-ngisore perjalanan pira-pira takdire Pangeran. Dia tenang berada di dalam kendaraan takdir. Jadi ora kok munggah mudun, munggah mudun, enggak. Ini jero kendaraan tenang, wis takdire melu aku ning dia wis tenang ae. Jenenge mutmainah. Masih dalane grunjal-grunjal wis tenang ae. Mari ngene lak gak grunjal, wis ben grunjal. Ora usah grunjal, saya medun-medun sik diuruk sik lah kesuwen. Jadi takdir kuwi wis dalane urip kok mbok tambal malah repot. Wis. Kuwi. Dia tenang di bawah aja perjalanan takdir. Wa qulubuhum utawi pira-pira atine sapa mang arifun iku sakinatun anteng bima kelawan barang laha kang cumleret, laha kang benderang, kang terang, kang ngetok, laha keduwe aqulub apa malah ketiklu apa min anwari saking pira-pira nure Allah. Karena di dalam hati mereka selalu terang. Terang gitu, terang apa-apa ketok. Jadi ketok kan jadi tenang. Kemarin gak tenang mergo ora ketok. Jadi mesti goleki mergo gak ketok. Nah, wis ketok kan rasah goleki. Ning ndi kok gak enek? Iku mesti mbok goleki mergo ora ketok. Lah, wis ketok masa mbok goleki? Wis ketok endi apa ya? Wis ngaji ket mau takon endi apa ya. Itu sudah terang, apa-apanya terang, rezeki wis genah, rezeki Allah yang maringi. Aku repot, ana Allah sing genah, kok Allah sing nulungi. Ketok kabeh, jadi nggak ada keraguan. Semua ada jaminan. Wala farqa, malah ora ana perbedaan iku maujud indahum menurut arifun bainal halaini antaranya tingkah loro, keadaan benar maupun keadaan salah. Dia tidak pernah terjebak pada satu sisi, tapi dia langsung bisa menembus Allah. Dia bisa langsung iling Allah. Jadi salah ya iling Allah terus metu tobaté, bener iling Allah metu tawaduke. Tapi lek wong lali enggak, lek bener kemlinthi, lek salah terus kelawane ngomong. Itu namanya ada perbedaan dua keadaan. Lah, li anahum ora sak temene arifin ku gharqa wis kerem fi bihari tauhid ing dalam segara tauhid. Segara tauhid itu maknanya apa? Karena Allah itu maha besar, maha luas, besar dan luas. Maka ketika muncul, kamu muncul ada, adamu itu berada dalam keluasan. Wes contoh sing gampang kaya iwak. Iwak kuwi ning segara. Iwak kuwi ning segara. Ngalor ngidul, ngetan ngulon, ngarep mburi, ngiwa nengen, jaba jero, banyu tok, wis ora enek liyane. Jadi ora tau kelangan banyu. Mergo dhek ning jerone banyu. Paham? Gharqa iku mau jenenge wong kerem ku ngalor ngidul bisa dhuwur, mburi ngarep, njaba jero, kabeh banyu, wong jenenge kerem. Kerem ning segara tauhid. Tauhid itu piye? Keesaan Allah. Mulane kabeh ki Allah dadi siji. Iku Allah, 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 Allah. Sing gawe ki Allah, sing gawe Allah, sing gawe Allah, Allah. Dadi ning ndi ketemu Allah. Petuk apa-apa ya ketemu Allah. Jadi nyawang apa ae. Iki kowe ning ruangan iki, ning omah iki, kamane omah. Kowe madhep ngetan ya omah, madhep kidul ya omah. Nanti ndak omahe ning ndi? Engko ning ndi? Ora ning ndi, ning ndi, monggo ning jerone omah. Jadi nek ana omah iku ngidul enggak, ngalor ya ora, diarani omah ngalor ya ora. Ya lah. Jadi Allah itu tidak di mana-mana, tapi ada di mana-mana, kan ngono. Jadi ora manggon tapi ana. Mergo apa? Nggon kuwi sing gawe ya Allah. Tidak terikat oleh pembatasan. Sehingga dia ketika berada di dalam tauhid, dia juga ikut gak terbatas. Wis ngono, katut gak terbatas. Wong lek ning jero segara jadi gak terbatas juga. Dia mlaku ning dia bahkan ning jero segara, nggak pernah kehilangan. Qadistawa temen-temen wis padha apa khaufuhum ketakutane arifun wa rajauhum lan harapane. Dia tetap berharap, tapi dia tetap tak takut. Fala yanqusu moko ora nyuda min khaufihim saking rasa wedine sapa mau, min khauf saking rasa wedine arifun, apa sing nyuda ma barang yajtanibuna kang wis ngedohi sapa mang sapa arifun hu ing ma rupane minal isyani saking kemaksiatan. Artinya apa? Ketika mereka berhasil menghindari maksiat itu, dia tidak kok langsung kemelindi, "Wah, aku gak maksiat." Enggak. Walaupun kamu sudah tidak maksiat, potensi maksiat masih ada enggak? Ya isih ngono. Senajan memang asalnya kelelep, kelelep orang-orang iso mentas. Potensi untuk kelelep meneh iso ora? Apa enggak iso? Ya mungkin mlaku blegok, wah, wis beres gak blegok. Kemungkinan blegok isih enek ora? Ya mesti ada terus. Makane wong Jawa ngarani hati-hati. Jadi senajan kowe wis ora ana masalah, tetep kudu hati-hati. Jenenge wong urip pada arep nemoni masalah. Mulane ketakutan itu tidak pernah apa, orang yang berhasil menghindari maksiat bagi orang makrifat itu bukan jaminan untuk selamat. Maksudnya ngono. Urung jaminan kowe selamat. Nek bener-bener urung tok Pangeran, kowe urung ana jaminan selamat. Wala yazidulan ora nambahi fi rajaihim ing dalem harapane arifun apa ma barang ya'tuna kang padha nglakoni sapa arifun bi kelawan ma rupane minal ihsani sing kebagusan. Kalau dia berhasil menjalani ihsan, suatu kebaikan, dia tidak menambah harapan. Ora kok terus, "Wah, lek aku isi ngene kok arep oleh ngene," ora ngene. Tetep itu masih bisa diveto oleh Allah. Wes wis apik, Allah gak maringi ya kena ae. Jadi dia hanya gondelan iktimad hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Upama apik kuwi sing iso nglangsungno apik ya Allah terus. Upama ndek elek, sing iso ngowahi dadi apik ya Gusti Allah tok, ora nek liyane. Upama elek ya ora apa istilahnya, tidak mengurangi kasih sayang Allah, upama apik ya ora mempengaruhi pemberian Allah. Mergo Allah memberi bukan karena apik. Allah memberi ya karena kersa maringi, wis ngono tok ae. Ora enek tendensi rena-rena. Qala Syaikhul Majalis. Wis, Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'na biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubdi ya mu'id ya rahim ya wadud, aghnina bi halalika an haramika wa bi fadlika amman siwak wa bi ta'atika an ma'siyatik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana, Allahumma kfina kulla talibin min khalqika. Yatlubuna bil haqqi wa ghairil haqqi fid dunya wal akhirah. Fa inna lakal hujjatal balighah wa innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa